Nek apa tuh? Karakter kendangnya dulu ya. Iki sing bumi. Kempiang. Kempiang itu ini ana bro. Tung. Ya. Terus tong. Tak. Pokoknya ngebok weteng deh. Tangannya baru tahu suwek toh? Bro. Nah, wis tahu bolak-balik sih. Setahun aku iso. Saya sempurna itu setahun. Dipegang orang ditemek. Wis ya, kita jelasake nih. Nek ana telu karakter kok. Tok beta. Ya, terus nek tok nek iki tok iki tok. Nek ya. Nomor 4 ya. Sing ya mau deng. Terus deng mek deng ya. Terus iki ana iki to. Digitu kene kena iki. Jenenge cebu. Yo P iki tulisannya P ini PL. Tung mek lung. Nah. Tapi kok ana ragam. Terus tuh ya nanti sama pura pulsa terus nek saiki digabung dua itu nek deng ambek tak itu jenenge dang kan nanti di wes terus sama nek deng mbek dang ora barengan gentenan jenenge gelang gelang ya lanjut lanjut ya. Terus apa? Badai. Dung iki B iki mbek tom berarti blong. Iya. Terus nek iki mbek sing tok mau dadi blok. Hidup ya tok. Ya. Hidup mbek tok dadi blok. Nek apa nek gelang blok blok mbek blok terus mbek dak. Tak iki mati tak iki det. Tidak. Nggih. Iya, Devira we. Teh, walah. Iya, dari bosen-bosen deh. Nanti ya. Ya. Minggu ya. Kono minggu ya. Jeneng belajar iki lho.